Napa sing kula cekel niku iso dadi kasunyatan. Kula pengin dhuwit niku nyekel kertas iso dadi dhuwit. Lah mengono kuwi bagya wae iso. Ha nek ora nggo ngapusi bojone. Sampeyan ya tepung karo bagya barang. Ya wis ben ora apa-apa Petruk nggih. Lah banjur Petruk ingkang nderekake para Panakawan utawa para Pandhawa mau sapa Petruk. Lah niki Bapak teng pundi? Ana ing kono. Mir. Weh. Weh. Kudus. Wes. Wah, aduh. Selip sak wong. Bagonge nek karaku sajake kaya dem-deman. Wah, Petre lho. Heeh. Sapa ya, Petro? Sing asli aku. Tenane, tenan. Aku ora tau gawe-gawe kok. Ayo terus kae saka sapa? Kondene. Wani ngampleng aku barang iki. Dek iki mung Petruk gaweanku kok. Ayo. Jabut jenggotmu. Lho, ngampleng aku sing ngakon sapa? Nggih nderekaken Rama Semar iki lho, Rama Semar. Petruk sing asli iki aku ora mung gaweanku to. Lho, gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa to, Le? Iki ora mung tak gawe saka petelku kok, Pak. Petruk iki petele ampun ora jama-jama. Mbosok disah truk ora niyang ngono. Mene. Rene. Oh, piye kowe duwe pusaka ngono iki, Gong? Ra duwe. Aku duwe arep mung petele gleleng iki padake kerja bakti.